War, ana omah war. Bos, pindah kene lho. Konti. Biasa war. Kok omah mere. Iki mau aku bar uyangno kalah. Ayo hitungane nempe tak 30 kilo kan. Wah, gede lumayan lah. Ya, lumayan nek go biasa ya, kabeh. Tuh, kelakuan ngono kae. Tinggo ae. Lho jenenge ben hiburan ben awet enam. Iya, tutup-tutup hiburan mumpung saya urip. Ala ngubar adol dhek karak ora apa-apa. Iya, pokoke sakar. Iya. Assalamualaikum. Walah. Konti bes. Alah kok. Omah yo mau tak beli nek warung ra ono dadi tak. Biasane nek warung kono. Kene kene iki ben Terunan, untuk rapet iki san. Ben anget anyep-anyep. Obat tenan. Goblok. Wes. Es. Piye? Bes ana apa? Yo bulanan suwe ra tau ketemu karo aku nek ngerti tanggungan karo kowe ya. Utang. Ya ora ono wong utang ya babu mikir nyaur. Kok nganti sampeyan tetep nyaur. Dadi yo iku cara duwe tak kene. Masalah iku aku makan. Lah urung nagih aku gak iso aku wong profesional ngene iki ya. Di duwe endi kok malah. Ya tak kena sik aku susu iki. Wah iya. Kowe utang piro karo ini? Tak atus. Ngitunge iku kok suwe men. Ayo, ngene iki lho. Ana wong model utang apike ra. Duh. Urung ditagih wis dibayar. Nah aku ya wong ngono bos, dadi sawah-sawah golek utangane gampang ngono. Nah, masuk. Percaya wong masalah rata-rata lah. Wes, umume iku wong duwe utang wayah butuh kae ngemes-ngemes. Alasan kok wah bayar masuk di duit iku lho. Iku sok eling, mbok lali ngono kae, mbok dinggo nyanyi, mbok dinggo sembarang karir ngono kae. Ora mikir utange. Iku rata-rata wong do koyo ngono. Gua tapi aku cuma padakno lho ya. Ya, iki jajare omongan tak rasa-rasa do nyinggung wong. Oh, Do nyindir. ora. Wong dhek 200 dhek seteng ae kok. Lho piye lho bos? Iki ora urusan. Lho gak aku kok mantu ora ono apa-apa kok jumlah wong ngono. Lah iya ora kaget aku. Utang dhuwit 200 tak sahur.